seni. Wah ya, dasare iki para penggemar wayang ya akeh sing kepareng rawuh. Saka WMC ya kepareng rawuh, Wayang Mania Community. Wah ya, siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Iso sindenya cara kadang-kadang CFC kepareng rawuh. Kaya ngono kuwi matur nuwun lan ora keri bake ya Semarang ki ana rakitang cilik-cilikan saksi lover kecil. Kaya ngono. Iki malah diwakili karo admin tim kreatif iki ana Mbak Kiki, ana Mbak Anika, uga ana Nadia Eka. Cah telu iki ya. Ya Bu Kesi aturna coba kaya apa mujiwat sakdawane. Ya, ngono. Bu Sukesi Rahayu. Ya. Halo. Duh Mas Mustika ning Langgang Bu Kesi coba mewakili kanca-kanca Waranggana lan Pengrawit kira-kira arep matur apa marang keluarga besar Kecamatan Banyumanik ing bengi iki ingkang tasakuran hari jadi Kota Semarang. Monggo Bu. Kula ngaturaken ingkang tanpa upami dene sedaya warga masyarakat Banyumanik khususipun segenap panitia tasih peduli mencintai budaya wayang kulit
yang ternyata ini adalah salah satu warisan budaya leluhur yang adiluhung. Saengga dalu niki kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, mugi-mugi kanthi pagelaran wayang kulit dalu menika Kota Semarang ingkang dalu menika nembe ulang tahun, mugi-mugi semakin sukses dan semakin maju ke depan. Amin. Matur Amin. Luar biasa. Lah ngendikane Bu Camat ki taun ngarep wis pensiun. Camate saka wae Banyumanik hari jadi Kota Semarang tetep wayangan. Apik nek ngono kuwi bergas. Ya, ya matur nuwun karo warga masyarakat Semarang ya Bu Kesi. Iki malah rada kerep sowan Semarang sok tanggal 10 ana kali pancur ngalian Semarang, terus tanggal 24 Mei ana ing Bulusan Tembalang Semarang meneh. Matur nuwun karo para kadang-kadang sedaya kemawon. Ya, monggo langgamipun Bu Sukesi Rahayu. Nadyanto wis dudu bocah enom meneh parandene Bu Kesi swarane isih ungkul kaya ngono ya Mak. Ora mung swarane sing utuh, sarirane ya isih padhet kaya mengkono. Ya. Rumangsaku umure saya tambah kok malah saya enom ya, Bu. Terima kasih, terima kasih. Ada parian Pak Dalang. Apa? Ikan bandeng gurih rasanya. Pak Cahya yang ganteng, Bu Kesi yang punya. Iya. Ikan bandeng dibawa ke Kemuning. Pak Cahya ganteng senengane nang Sunan Kuning. Ngopo ngono wis tutup kok saiki.
Aman kok. Apik ngene bergas. Pancen ya bukes iki gumun aku. Umume iki piyayi saya tambah umure lak mesti saya kendu ning bukes iki pancen ngibarate srengenge iki jam 12 awan kae kok. Dadi sik panas-panase kae. Wah, tenan. Tenan mergo ya perawatane ya ora keri, ya to. Endi sing jenenge sekerap, endi sing jenenge vesel, pengencangan ngen apa ngisore mripat kuwi ya digatekake men ora dadi kendu kaya ngono. Iya, penting kaya ngono. Mula Nadyanto asline nuwun sewu piyayine iki ireng nek gandeng dipoles pintar perawatan saiki dadi putih. Mula aku yo nyonto karo wong Arab, wong lanang Arab yen ngundang bojone wedok, "Hai Humairah." Tegese istriku yang putih kemerah-merahan. Tegese ya Humairah. Dadi yen bojone iki ayu putih ngene kudu ya Humairah. Upama ireng ya tetep ya Humairah. Aja nganti peh ireng diundang ya Hajar Aswad ki aja. Ora entuk kaya ngono kuwi. Bagus. Telaske Bu. Matur sembah nuwun